Duweni sun unduh rasa Yeti CH. Surga cilik iki arane Banyuwangi. Ana seblang hang jangkungi merah putih. Ana gandrung hang jaga kemerdekaan. Ana sewu tumpeng hang berjak ngawal liwat lesung lan lagu. Bolong-bol belambyangan imangati bangun bangsa. Nyakne aja pati keloro-loro. Jaga negara hang wis mulai kerasa-rasa. Teko jerune ombyak laut pancer. Suarane angklung gemlondong. Ngawal metune srengenge gugah raga. Miyakne kabeh titipan leluhur. Budaya, seni, adat istiadat, lan sejarah Blambangan. Ketulung sampai ke anak putu. Ayo Jenggirato krana kekuatan bangsa, kekuatan Banyuwangi, ana ring budayane, ana ring seni lan adat istiadat, lan ana ring ati nriko. Hanggugem NKRI sampai ke Gowopati. 12 Juni 2022.